Dik ngene kayak cerita lho. 6 sampai tuwek mungkin kok gak kowe. Tahu ya. Ora tau. Selorok iki tandaine. Wis pangkate kon digonceng to bangka. Tak gonceng yo ora tahu. Yo ora tau, cuma ora ya wis ora ngono, titik mandek ngono lho. Makane alon-alon. Lah nek bangka ngekel tekon gini omong Yo iki. rupane ra kuyah karo pojok dik kirane kae to ya. Aku dhewe ora ya wis ora. Muga kok tak amon tau gonceng. Makane to ndi? Aku ora tau ya, liwate bengi liwat nggone kono kuwi. Makane Jati ya. Oh, makane ku mung lho Pak Kri. Lek sampean kok etan kuwi kok ngene teko nggone sapa kuwi ngarepe lek Senen iki apa? Anu toko sih. Wangkling. Lah ngono lho Pak Katiran. Ya bener padha plontose. Tapi ora Ora tau kono bengi aku kono ora tau